Duk. Nggih. Jos. Nggih. Om bangga karo sampeyan. Nggih, matur. Biarpun bagaimana pendidikan tetap dikejar, Nggih, seni siap, Bu. budayanya tetap dipertahankan. Generasi penerus presiden ya iki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya. Nggih, Ayo tantakan do. Nggih. Tesih sekolah nggih. Tesih. Oh, sampun sekolah berarti nggih. Nggih, no. Oh, kelas pinten? Kelas gangsal SD. Kelas gangsal SD. Nggih. Oh, pinter golek duit. Lah iki buke ora rekoso SPP bayar dhewe kok. Langsung. Bayarane wis. Oh, nggih nggih Ono nggih. bayar fee. Terus bapak kali ibu nggih derek wau. Derek. Bapak sing lanang, Duk. Bapak yang lanang Oh, lah iso. Oh, alah Pak galak itu galak iki. Galak. Oh, boleh. Lah iya yo masuk ki bapak ilak yo sik tetep bapak sing lanang. Bapak yang lanang. Lah iya yo. Lah iya bener wong yo. Sik, tak tekon ando. Bapak kerjae kenapa? Bapak. Piye boleh ngomong? Loh, kok baiki. Ora iso njaluk ibu awakmu kudu Duk. Ayo, jajal. Iya. Bapak Kerjaane Pak E napa? Ibu saya. Eh? Anu, pengacara. Kok Oh, advokat? advokat. Oh. Ibu saya kue rarati ya maksudnya apa kue? Pengacara itu. Pengacara itu ya pelindung hukum Pelindung juga. hukum. Membantu hukum. Terus ibu kerjaane napa? Anu, berias manten kare penari. Oh, Oh, salah. apik, apik. Ah, Dadi itu duwe penari. beras manten bapak